kaya kewajiban wis rampung. Apa yen sawanci-wanci kakang ratan capi cedhak lan aku aja nganti ana sing ciwani aku ya. Nggih. Iki kabeh kudu sing ngati-ati. Mergo kerak yo ngerti dhewe. Kepiye sumber Prabu Jayanegara kaya pangaku. Kowe kabeh katon ayu-ayu. Ing mengkone to nganti sira Prabu Jayanegara pirsa. Kabeh liuk lawan kulit tak jaluk kula sing ati-ati lan waspada. Oh ngaten. Piye-piye foto ono apa-apane cukup aku sing lakoni. Aja kowe kabeh melu kembet perkara. Jenengan ugi ingkang ngantos-antos ndara. Kula ugi mesake panjenengan. Wis yen iki ngono perkara lan bojoku kakang Ratan. Iki aku tak konteni rawuhe bundaramu. Nggih. Sampeyan kabeh ngono-ngono niku ukuran padha netepi kewajiban sing lumrah. Kemarin nih Mas Bayu. Ayo kita kewajiban. Kene Kak. Saja kono sing dipegah itu kan. Mikir apa coba? Yen pancen aku duwe luput lan sampeyan enggal sampean kondo apa kali utang. Ewo, koyo. Aku kumpul kok mesti duwe ora teh. Aku muni wae duit aku. Senane ditakon iki mau. Tak kuat dulu mau. Kok iso to kan? Ewo mau wiwit mati nakar nganti saiki ora koyo lihat-lihat itu. Lha aku yo wong liyane kepiye coba? Nek eling metu ketimbang mirunggan karo bojo. Coba Umpama to aku metu kakak, rak yo aku netepi kewajiban, netepi pangaryan sing didhawuhke karo Sira Prabu Jayanegara. Lah umpama mengko nggonku netepi kewajiban turunane penggali, rak yo sampean mengko sing kasemya, senenge to kakak. ngono ya kena. Ning kuwi wis omah-omah. Kerso dalem kaya ratu. Ning upama kowe matur, sinuwun menika kula wancinipun wangsul. Ning dia kula nggih boten wajiban ngladosi bojo ora iso. Kakak, senajan to aku tansah nangani kewajiban, nang rak ya aku ora niwaki lan sampeyan. Saben aku bali, apa kebutuhane sampean yo tak cawiski, tak cepaki. Apa kurang tunggu ladiran sampeyan, Kak? Apa cukup nggon ladi lawan aku? Kaya dene kuwi cecawis panganan. Unjukan liyane. Batin mundi. Batin mundi. Oh, perkara kuwi to, Kak. Sitok ngendi cecak lawan aku. Nangis senajan to aku cedhak kon ratu ing Majapahit. Aku yo ora lali kok kakang kewajibanku. Ngono kok isih mojoke lan aku. Padha lan sampeyan, Kakak. Umpama to sampean cedhak ana ngersane Sira Prabu Jayanegara. Umpama rina wengi anane ladiran Sira Prabu Jayanegara, apa yo nate kakang aku iki sujono? Aku rumangsa dikiwake, tak yo ora. Mergo aku rumangsane, Kakang. Aku bojone sapa? Lungguhku ing ngene kuwi apa? Aku ki yo ngerti kok, Kakang. Sing bisa ngrasake iki ati.
sing bisa ngrasake iki atiku. Apa kowe ora ngerti tak ulati kaya ngono? Bener. Uripmu munggah mutu berko caket lan ratu. Ning batinku kawan aku beda. Beda sing bisa ngrasake aku. Dadi mbok anggap aku ki beda, Kakang. Mbok anggap yen to katresnanku lan sampean kuwi runtuh. Kadang katan. Senajan to rino lan wengi anane aku ngucaket Sinon Prabu Jayanegara. Nanging atiku iki isih kanggo sampeyan kok, Kakang. Ya mergo wis dadi bojoku sing tak karepe kuwi. Lho nek ning omah ki mung sedina, kowe ning nopo timbalan nganti rong dina, ngono kuwi jejane piye? Wajibane minangka bojo nulati karo piye apa? Kakang Ratan. Yen to nganti aku nguciwake penggalih Sinon Prabu Jayanegara. Nganti aku lan sampean ing mengkone uripe sawet cecingrangan, jur sing rekoso sapa, Kakang? Jane sing tak golek iku ora mukti bondo donya ning atiku, Ras. Kuwi ora ngerti. Nek aku mung kondo soro turuti nesu. Nek aku meneng wae semune kuwi ora kudu marang aku. Kakang Ratan. Sejatine aku yo ngerti. Kulatane sampean saben dina lan aku kuwi beda nalika mbiyen isih temantenan anyar. Mergo aku tansah cedhak lan Sinon Prabu Jayanegara. Umpama Kakang, aku nguciwakne penggalih Sinon Prabu, jur aku lan sampean mengko napa pidana, kaya kuwi aku ora ngopo, Kakang. Umpama aku nengenke sampeyan, aku ngiwake kewajiban lan Sinon Prabu Jayanegara. Jur kepiye umpama sampean mengko napa pidana? Aku sing kelangan, Kakang. Mergo aku lan sampean pikatindes ing pangungsa, Kakang Ratan. Bener. Ratu kuwi ora kena disepele. Apa meneh aku mung sak kuwi. Pisan aku klebu prajurit Daya Harmaputra. Kowe caket lan Sinon Prabu. Kena ning kok ya kowe iki bisa mikir, Mas. Wis. Ngeluh. Lah padha, Kakang. Nek ngomongno mbok perkara ku nek sampeyan mbok perkara iki terus aku ya melu ngeluh. Tur menan lho, Kakang. Iki ya titi wancine aku caket lan Sinon Prabu Jayanegara. Jane aku ya Pak. Nek ngomong sandang besus. Iku dandan beda kaya padatan. Dandane arum. Ning guru wae aku takon iku sedok. Ning beda nek kowe cedhak anak. Kakang. Ngono kuwi lho. Ya tetep beda. Senengane kok kaya ngono. Aku cedhak lan sampeyan, aku caket lan Sinon Prabu Jayanegara, kuwi ora ana bedane. Wis ta mbok ora usah nesu. Saiki aku tak caket lan Sinon Prabu Jayanegara, monggo sawanci-wanci sampeyan katinggalan, ra iso caket lan aku. Ya. Wis ta, atine kuwi disumelehke. Aja arane mung sujana lan sujana. Ya, sing hati-hati. Aku mau tak mangan dhewe. Aja ngono to. Ya piye kowe ora? Kabeh wis tak cawiske. Sampeyan arep salin busana ya wis ana. Daharan kunjungan ya wis tak cepakke. Wis kakek. Kowe duwe bojo, kowe bojone Ratansa. Kowe rono caket lan sinuwun mung nyambut gawe. Aku mung nyambut gawe kok, Kakang. Aku ora bakal lali lungguhku yen to aku ki bojone sampeyan. Aja kuwatir. Katresnanku lan sampeyan ora bakal lungguh. Muga kandamu karo kanyakan. Iya, Kakang. Hati-hati. Dia sempit to. Mesem to, Kakang. Aku ki arep nyambut gawe, netepi kewajiban. Kulatane mbok sing ajer aja kaya ngono. Ya, iki. Malah peringkis. Kaweri untumu. Mesem sing apik sing manis lho, Kakang. Nek semono tak bakso ya parah. Saman. Ya wis. Iya, sependi, Kakang. Aja kuwatir, Mas. Bojoku iki jan. Wis ya, Kakang. Iya, aja kuwatir. Engko ya sampeyan caket lan Sinon Prabu Jayanegara ya. Saya nek wis lawan aku. Ning ora ngerti jane atiku kuwi bojo
Sliramu didemek-demek lan Siti Prabu. Ya, rasaku diniki kurang penak. Antil aku demitan tak pekil aku Mas. Iki sampun titi wajibipun panjenengan menika unjuk jamu. Ras, Nggih, papan ana ing Majapahit. Kira-kira sepirang sasi. nggih sampun dawuh to sinuwun. Krasan apa ora kowe mapan ana ing kraton Majapahit? Tartamtu cikrasa. Caket kalih panjenengan kapara dados abdi kinasi. Ananipun tenan dalu klatesi dumateng panjenengan. Yen ndak sawang pasuryanmu beda. Kang nalika kowe sepisanan temekala ing kraton Majapahit karo saiki Mas. Aku jenengan nika sami kemawon kok sinuwun Prabu. Ora aku nek nyawang beda. Ora Aku jenengan sami sinuwun. ora usah dadak kok. Kene cedhake. Ora usah dadak wedi. Mangke yen kula caket kalih panjenengan, Ya. mawi wonten prajurit ingkang ngertos Raji Saru, kula menika dipun namung abdi. Taman Kepopongan iki sing ndarpeki panjenengan ingsun. Upama ana salah sawijining prajurit kang mangerteni perkara iku ora apa-apa kok Prasu. Napa-napa? Ora apa-apa. Oh, nggih. Napa ngersakaken dipun piteki sinuwun? Oh, nggih. Nggih. Tangane kok alus. Boten tangane abdi niku nggih kados ngaten sinuwun. Ning ndak rasake beda tangane. Sami kemawon. Tangan kula kalih tanganipun sedaya abdi sami kok sinuwun. Niki Anu mboten napa-napa. ora apa-apa. Ingsun sing dawuh ora apa-apa. Nggih nyuwun sewu nggih. Nyuwun sewu lho nggih sinuwun. Mboten ngirangi suposito lho nggih. Maju sik. Hah? Kene lho Ki. Kene lho sinuwun. Kene lho. Tak pripun sinuwun? Stop. Ora usah dadak meteke aku. Lunggone kene. Aduh, sinuwun. Kok malah enak kok. Boten anu niki. Wis to ora usah dadak. Sinuwun. Ora usah dadak. Go. Kok tak piteki panjenengan kemawon. Ora usah. Ora usah dadak kowe meteke karo aku. Ning kowe sing tak meteki. Boten sinuwun boten. Kula tak miteki panjenengan sawis jedaran kunjungan kagem panjenengan. Kula tak sawis jedaran nggih. Aku ora ngersake dedaran. Aku uga ora ngersake kunjungan. Wong aku kowe mbok ladeni, mbok cedhaki ning papan Kula sampun caket dateng kok sinuwun. berhasil. Nggih. Apa sing tresno karo bojomu ora kancak? Dan naminipun bojo nggih tetep kula tresnani sinuwun Prabu. Tau mulai ning desa, Nggih. ketemu karo bojomu. Nate. Ngene berhasil. Aku tak kondo berapa karo kowe. Nggih monggo. Bareng aku ngerti pasuryanmu sing ayu kaya ngene iki. Ora kuat nyampah hargane kanapson. Aku kepengin mbok ladeni Prasu. Kula menika sampun gadah bojo. Napa malih kula boten nate caket kalian bojo kula. Sing duwe bojo ora mung kowe. Si Tamsu kae bojone Rakuti. Uga dimanehke marang panjenengan ingsun. Warap Sari kae bojone Rasmi. Uga dipasrahke marang panjenengan ingsun. Bejo lho, Bu. Atase kowe bocah saka desa
ingsun ngersake marang sliramu. Kula gelem ngladeni marang ingsun ya. Mboten pangapuntenipun sinuwun kula mboten saged. Kula tak wangsulke pawon wonten desa. Sinuwun Prabu. Prasu. Gak ibaratake kowe wis mlebu ana ing kandhane macan. Ora bakal bisa polah apa-apa. Yen to kowe nyuwun marang panjenengan ingsun, bali ana ing Karang Pradesan. Lho kok kepenak men to Prasu. Asa dumateng kula lan pucuku. Oh. Ora usah dadak susah. Yen kok lakon kowe kok bakal urip mulya. Urip sing kepenak. Ketumpulan bondo lan harta. Gelem ya. Ayo. Kok ngompang ngamping ngono ning lawang iki sapa? Kowe nek ngono kowe ngerti kedadian ora ing taman kapopongan ngerti kedadian kuwi ra kanca. Lara atimu ora? Ora lara atimu. Kowe lilo lan negawa ora kanca. Matur nuwun ra kanca. Yen to pancen kaya ngono, ra kanca salah sawijining kawula kang mituhu marang panjenengan ingsun. Mula ingsun salah sawijining ratu kang adil. Kawula kang wis gedhe lelabuhane marang panjenengan ingsun. Rakanca bakal tak wenehi ganjaran. Wektu dina iki Rakanca tak dadekke tabebe negara. Ngabdi kawula namung saged ngaturaken panuwun tak Kaya ngono ra Kanca. keparing sedaya wujudipun ganjaran kula kawis tetap dekat. Mugi-mugi anggen kula makarya mangkenipun boten nglingsemaken asma panjenengan. Yen to pancen kaya ngono, sawetara wektu
sira ana ing Pantiarta gawa bondo donya sacukupe gawa bali ning desa ngabari ning desa mengko bali ana ing Majapahit. Ratanca Ratu kok ape ngene iki piye? Jaya negara kala gemet ratu sing adil. Rumangsa kasiksa banget rasane iki. Senajan to aku bisa ngomong astane sing pun Prabu Jaya. Ning atiku sing Aku sing teko. Kang Kasih. Aku sing teko. Warapsari. Kakang Kasih. Apa wis sawetara suwe sliramu ngeranti tekan? Ya wis sawetara suwe kok kakang ngenteni sampeyan. Kira-kira sing ndirasa kangen kelawan aku apa? Ya kok sampeyan iki dadak takon kaya ngono lho kakang. Paribasan sedina ora ketemu kelawan sampeyan to kakang. Kangen rasane atiku lho. Yen to aku krungu kandhamu sing kaya ngene. Sumeplong jroning ati. Marem rasane. Warapsari. Piye kakang? Tenane lahir tumusing batin nggonku tresna kelawan sira. Nanging yaktine ana perkara sing ganjel jroning atiku. Yen ana perkara sing marai ganjel kelawan atine sampeyan, mbok dikandhake dibelakake kelawan aku. Wong aku kira yo bojone sampeyan. Kowe iki pancen bojo. Sawetune kowe uga garbekku. Nanging sajroning aku lan kowe manggon ing nomor ing Majapahit. Kahanane wis beda. Sliramu pinangka putri pisungsum ing Majapahit. Yen to ana ing Majapahit ing kedaton kae kena diarani kagungane Sinun Prabu Jaya. Aku pinangka prajurit Dharma Putra ing Majapahit. Kahanane saiki beda. Dok nalika isih mapan ing Karang Pradesan, aku lan kowe urip sarwarkasa. Nanging saiki mapan ing Majapahit. Mubramu pindho ala Purmadu Kepasan. Iki aku go ngrasake seneng Warapsari. Ketumpulan bondo lan donya. Apa sing dadi kekarepane awake dhewe bisa kelakon lan bisa andarbeni Warapsari. Pancen kuwi sing dadi panjangkane sampeyan kakang. Bisa urip bagya mulya, ketumpulan dibondo donya kang akeh. Saiki ra ya wis kelakon to kakang. Pancen iki wis kelakon Warapsari. Nanging tak takon kelawan kowe Warapsari. Takon apa kuwi kakang? Apa tenan lahir itu mesin batin nggonmu tresna marang aku? Umpama aku takon kelawan kowe, apa kira-kira gelem walaka lan jujur nggonmu paring pawangsulan kaya ngene? Apa aku ki nate ngapusi kelawan sampeyan to kakang? Bab apa wae aku mesti kandha bloko kelawan sampeyan lho. Pancen sajroning sliramu pinangka dadi bojoku ora nate. Sliramu cidrung ing tresna kuwi. Supaya ngantepe marang rasaku, aku takon kelawan kowe. Supaya marem jroning ati. Yen to aku krungu pawangsulan. Saiki sampeyan karep takon apa? Pinangka putri pisungsum ing Majapahit. Apa kelakon sliramu keladeni Sinun Prabu Jaya Negara? Kaya dene kowe keladeni marang aku. Ora kok kakang.
Warapsa. Sajak wedi yen to sliramu pawang suara. Yen to sliramu gelem walaka apa anane. Percaya marang aku ora bakal dukuk lawan sliramu. Liyane sliramu dicaweh dedaharan lan paring unjukan marang Sunan Prabu Jayanegara. Apa sliramu kelakon ngladeni Jayanegara? Kaya dening sliramu ngladeni karo aku. Kakang Rasmi, apa sampean isih kurang percaya kelawan aku, Kakang? Aku ki percaya sawetwe marangku. Lah yen percaya kok sampean dadak takon kaya ngono lho. Warapsa. Mangerti panelansane ati. Lan mangerti gedhe rasa tresnaku marangku. Kakang Rasmi. Wangsulane kang prasaja. Umpama kowe gelem bloko, aku bakal ndedon trimo. Tenan Kakang. Yen aku kondo bloko kelawan sampean, sampean ora bakal nesu. Oh, Tenan kuwi Kakang. aku ora bakal nesu kelawan kowe. Sampean ora ngapusi. Apa nanti aku goroh kelawan kowe? Kakang Rasmi. Sing gedhe pangapurane yo Kakang. Aku ngono. Wis lelati kelawan Simun Prabu Jayanegara kaya ngladeni sampeyan kok Kakang. Kowe kelakon Jayanegara. Nanging aku diminta kaya ngono mergo aku kepeksa Kakang. Yen aku ora gelem ngladeni, aku bakal dipateni Kakang. Warapsa. Ya, ora apa-apa dhewe. Nyatane uga kowe wis prasaja. Kene ngerti. Sampeyan ora nesu Kakang. Ora. Aku ora bakal nesu. Mergo iki bojoku. Yen to pancen kowe kelakon ngladeni Sunan Prabu Jayanegara, kaya ngladeni marang aku bojoku. Aku nrimo. Sampeyan trimo Kakang. Yen kaya ngono aku jaluk ngapura karo sampeyan. Warapsa. Tenane aku latar gelang mentolo betene kelawan kowe Warapsa. Gedhe rasa tresnaku marang kowe Warapsa. Nanging mergo aku gak becik ing kahanan. Aku gak porpo dening panguwasa Warapsa. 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 Aku njaluk pangapura kelawan kowe Warapsa. Aku njaluk ngapura kowe. Warapsa. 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 Aku kapeksa ngeboti malang pangkat lan derajat. Apik Semi. Dadi ngono ya. Kowe mukti kowe kepenak ning ancik-ancik rekasane bojomu. Kowe mentolo karo Warapsa. Semi. Rakuti. Nek ngono slenco karo tembungmu. Slenco. Iya. Ya kene kowe kandha sing kaya ngono Rakuti. Kowe ora dadi aku Rakuti. Kowe ora dadi aku. Umpamane kowe nglakoni lelakon sing kaya ngono. Mbok menawa kowe ora bisa kandha sing kaya ngono. Samu barang kuwi bisa diwolak-walik
marang kahanan ning kanyata kowe mentolo karo Warapsari mung krana kowe mendem kamu kowe mendem pangkat monggo duk dikala semono wis janji karo nek durung wayahe ngenteni wektu sing pas lan ning yo ki kowe lali marang janji Rakut. Yen toko aku kondo kawanku. Aku kapur bodhe ning kahanan Rakuti. Aku didhawuhi Sunan Prabu Jayanegara. Mergo kedadian kang dumadi Mojopahit. Murang toto bojoku Warapsari wani delajikan ing Taman Sari. Nyelametke kelawan bojomu Sitangsu. Aku sing kepecoing kewa. Aku sing kepecoing kahanan. Nanti aku didhawuhi supaya tegelan mentol mateni bojoku Warapsari. Aku ditamtu. Aku ditamtu pangkat apa bojo sing tak bodo. Coba ora sampe. Aku kelawan kowe ning Mojopahit pinungko prajurit Dharmaputra. Lilo Legowo yen to bojone awake dhewe. Disuwun pinangka putri Pisungsung ing Mojopahit. Pinangka kegaduhane Jayanegara. Apa kowe ra eling, Rakuti? Iki jeneng kowe ora tanggap Sasmita. Sedenge bojomu Warapsari. Wis wani tumindak nyelametke bojoku Sitangsu. Ki wis ketok melok. Nek setyane bojomu lan bojomu. Nanging yo ki, kowe ora tanggap Sasmita. Upama apus krama apa ora iso. Rakuti. Aja nambahi pingkete atiku. Aku wis kelangan bojo sing tak tresnani. Bob. Ora ana kerampungane yen bulan aku tutuk dulu. Saiki aku bakal takon karo. Rikala kowe katimbalan dening Sang Prabu kala gemet. Sak lungamu aku ya ditimbal. Aku duwene pusaka ligan. Sawise aku nampa pusaka ligan, dawuhe kala gemet ya Jayanegara. Aku isih tuwa pitaku. Iki butuhke rangka. Nanging sabdane Jayanegara. Rangka kuwi kudu takon karo kowe. Apa kan? Saiki luwih becik. Pusaka ligan iki butuhke rangka. Aku golek rangka ning Yen petakon pusaka ligan. Warangkane kudu takon lan aku. bener. Kowe ngerti pawangsulane. Kowe kepengin ngerti pawangsulane Rakuti. Nang ndi, Rangga? Ya bojomu Sitangsu. Sitangsu. Rakuti. Panerangsane awake dhewe pinangka prajurit Dharmaputra wektu dina iki durung ana keramputan. Warapsari. Warapsari. Atiku mangsa kasiksa. Aku timbang uripku ya mangkini. Aku ora bisa sandingan kelawan Kakang Rakuti. Aku tekaning pati yang kaya mangsa. Kaya tanpa bunga aku dijabat seseramu. Yang kaya ngono, aku bakal berkucuran kasengsaran ben aku temekaning mati. Langsung. Gini kowe nangis. Kakang Rakuti, aku ra iso urip tanpa sampean, Kakang. Katresnanku
atiku jiwa ragaku sak utuhe. Sesatine atiku mung kanggo sampeyan ing yo kene Kakang. Cukup. Lelakonku kaya mangkene Kakang Ratu. Padha lan kan. Kudune yen diwiwir yen ditelsih dununge salah ora sapa-sapa. Ning krono aku wong lanang. Kowe bojoku. Aku ora bisa ngayomi marang jembolan. Aku mentol. Nanging kepiye? Aku katin sing pangus. Aku mukti wibawa. Urip enak lan kepenak. Kuwi krana Prabu Jayanegara ya kala. Tenane wis tak tampa kanthi ikhlas lahir lan batin. Aku mlenggono Sitanus. Kakang Ratu. Ewa semono jroning rasa, jroning batin. Aku tetep bronjang. Aku wedi kelangan kowe. Ora ana menungso sing bakal bisa misahake lan. Iki sampeyan kok sing Jalaran kowe wis dadi perangan ing uripku. Ibarat kowe mlebu metu ing ambekan. Kowe milih ing getih. Sapa kang misahake aku lan kowe? Padha karo misahke nyawa jroning raga. Dadi sumurku. Kakang Ratu aku matur nuwun sawise aku wis kaping tetempungan. Aja dadi ati. Aku tak lupa Pak. Apa Kakang? Entes wae aku nampa dawuh kersane Prabu Jayanegara. Yen wektu dina iki aku nampa pusaka ligan. Kersane Kakang. Dene Jayanegara perintah karo. Pusaka ligan iki mbutuhke rong. Bajur. Nanging kurang tanggap sasmita. Cetheking pamikirku ora tekan semu. Genahe. Rangane ning endi Kakang? Rangka kuwi ora liya. Ya mung kowe sing Cetane Kakang. kowe kudu tak pateni. Ning aja cilik aku. Aku ora gampang nampa perintahe Jayanegara. Ora bedane dulurmu Sirasun. Nek wektu dina iki wis mentala karo bojo. Dadi kesumurku. Kakang. Wektu dina iki Warapsari wis kelakon dipateni dene dulurmu Rasemi. Wong krana Rasemi mendem kamukten. Dheweke nengenke perintahe rakyat. Ning sing dadi korban bojone si Warapsari. Ning aku ora. Luwih becik aku mati katimbang aku mentolo kakang. Kakang Ratu. Tans. Yen kersane Sang Prabu kaya mangkono. Kakang. Aku ora apa-apa nyawaku wal saka ragaku. Aja. Waton sampeyan bisa urip mukti ngami pomo Cukup. Kowe aja omong sembayang. Ning arep aku wis kandha. Kowe bojoku, kowe kegandelan. Aku ora bakal bisa pisah karo kowe. Nek perlu aku wani karo ratu ing Mojopahit. Kowe bakal tak labur kanthi pecating nyawa. Ojo Kakang, wis to. Aku lilo legowo. Aku ikhlas Kakang njenengi nyawaku. Patut palungguhane sampean. Isih
hukum. Gue aja ngerebuk perkara. Aku wis ikhlas. Aku wis mantep lan mantep. Aku lan Rasemi bakal nyungsung kekuatan. Aku bakal memberontak ke Daton Mojopahit. Rono Pratrape Jaya Negara yang kala gemet. Tenggo sak wiyah-wiyah lan sak unang-unang. Kowe aja cilik. Matur nuwun yen kaya mangkono sampeyan. Katon tak sawang katon keselungkra. Mulai padha ngasul luwih dhisik. Ning tak jalkan itu. Aja pikir perkara. Aja tak galih. Mergo wis tekad nyawiji dadi siji. Aku tetep ora mentololan. Nek perlu aku wani karo pralatan iki. Matur nuwun Kakak. Aku ngantuk Kakak. Ayo. Ono kesel. Ya wis. Aku kesel banget Kakak. Senajan sak pinggire ngalas kaya mangke. Ora usah dipaksa. Rono raga kuwi ana kekuatane. Ayo padha ngaso sama. Mengko rampung nggone ngaso. Bali ana ing rambut. Diteni dening Ki Buyut Plara. Sampai karo Rasemi. Aku gorang lo papan bisa. Jroning aku nopo dawuh supaya mateni bojo. Aku ora mentok. Krono
Gusti Tangsu. Dewene kedan. Mergo mikirke marang. Monggo. Nek kowe ngundha ngono tak tampa kanthi lanjut. Nanging dipikir meneh. Bojomu lan bojoku wis dadi korban. Krana tumindake Jaya Negara Yogyakarta. Mula seksena aku pangarsa Darmaputra. Perintah marang kowe rasa. Kumpulke kekuatan. Mbah mengko dadi Jaya Negara Yogyakarta gemet kudu lengser saka palungguhan. Nek perlu keplok ana pemburi tak juwing-juwing wandane Jaya Negara. Rakuti. Wis wahyane mangsa kono. Aku lan kowe pancen nyawiji. Manunggaling prajurit Darmaputra. Kanthi paugeran. Manunggaling tekad soho nyawiji putih. Aku lan kowe suka sembatan. Jongkeng kawibawan ing Majapahit nglonggo getih Jaya Negara. Berubuh Majapahit. Berubuh Majapahit.